Loh. Ngono dungone. Masya Allah tak dengar seger waras Pak. Nyawer sinden, sehat selalu. Rezekine akeh. Iya, Pak iki tidak ya. Mbek sapa? Rono iki. Mas tetangga Ya wis ayo Mas. Kaya iki ndek tangan. Asri Tanjung. Nyanyi dhewe lho ya. DP sik, wong DP ale. Ojo dulu. Loh. Kurang no. Kak ono maneh ta? Iya, ono. Ngawur karo sak liter iki. Ora aku sama. Separo nek separo. Ayo. DP. Ayo. Ayo Mas, ayo Mas. Oh, lah ngono sih. Oh. Ini lah sama sak liter. Kita yang kembali bersama Terima kasih.